Kene to tim. Ya piye? Piye? Yo. Nyuwun apa? Ajeng aku rawani nawani. Tak tawani yo arep tenan kok aku kok lemu. Mulane aku pengen to. Kelametan ngeten ta, Mbak? Mbak kok tak kei rotiku. Wah, serabi lempet. Rasa kepengin. Ke rotine Mbak Tatin wae. Serabi lempet ning ngono. Tunggu depan ngapura. Ngapa ta, Mbak? Ini bayangin rotiku. Oh. Ya. Serabi lempet. Bayang. Nenggon aku isine sele, Mbak. Ah, sele apa ya? Sele apa? Strawberry. Weh, pink nek ngono. Berarti ono pink. Sele. Sele kira sing mlenyek kate. Heeh. Kan aku rotine isine sele strawberry, oh. Abang lho, Abang. Anu, aku arep pesen nggo catering apa ewuh uleh-uleh ngono. Apa? Kuwi rotimu kuwi. Arep ta? Arep tak nggo uleh-uleh. Uleh-uleh. Iya, sok tak dulitke. Kuwi roti po telek kok didulit. Iya. Roti campur telek. Irang neng ora gosong. Aku masih anak kecil paman, namaku Siva. Sora yo gedhe kowe iki. Alah dilitne gedhe iki, ampur karo Mas Yusuf dilitne gedhe. Pikirane ta? Gedhe napa ne yo. Sapa-apane? Oh. Apane pripen ta? Yo lengene yo sikile yo. Mek, aja ning aja. Niku lah. Kae. Aja kae kae oversize. Over gede. Ya ini kan malah badan seperti ini itu malah seksi, Bro. Nek iki nyekingking cilik banget, ngerti enggak? Ngecemu. Lah ngapa lah jan kok. Bengkar dewe. Ayote payu pacro. Oh, sing dalu jroning ratu dituwun teng kacarita amung sang juang meratu nggo batin jedul saking perang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandikang bisa amerbawani jagat raya dumitan sing namantian dewasane no wau kawususa manjine wus ngancik gara-gara sukra mangkara tumpak mento tete tete kan obo sumawar
cito anggur rekoto buto mai soros pati mintuno hekati tricator ponco sacepto hasto nawato so ong hing dengan guru-guru nalika semanten ngendikaning tiyang kathah menawi wonten dinten Suro tanggal 1 Suro tiba wonten dinten Ahad denarani Dede kanubu ditarani Minggu utawa Ahad kalau kanubu arane kelabang ya kuwi taun kelabang bocah pe mangke kathah sanggane para kawula ingkang sami tumindak mboten merayogi kakehan tangan nanging boten wonten ingkang merantasi ilangipun tumindak kados mekaten kula menawi den basmi sareng-sareng kersa ngrubah awakipun piyambak-piyambak patekipun piyambak-piyambak lajeng wonten sumo wercita sumo senen wercita cacing ateges taun cacing wong-wong akeh kang wateke padha mlegi sak geleme dhewe karo tangga tepo karo ora rukun iren drengki srei duweni watak sombong dahwen panasten lan sak pirut piturutipun ilangipun tumindak mekaten kula menika kula wau menawi den basmi sesarengan lajeng wonten anggoro rekoto anggoro seloso rekoto ateges yuyu ateges taun yuyu wong-wong akeh kang wateke padha kakehan tangan padha ora merantasi mung sak geleme dhewe mlaku nyamping-nyamping ora mlaku lurus sing dipikir mung babakan nepsu hawa panasten lan nepsu alumamah kaya dene yuyu tumindak kang kaya mangkono mau yen to dibasmi satane gelem ngrubah watekane dhewe-dhewe lajengipun wonten Buddha Maesa Buddha ya kuwi arane rebu maiso arane kebu ana ing taun iki larang udan larang pangan mergo turu wae ngembo kebu angel tangine mangan uga ngembo kebu ora kena di prajang sartane ora kena diwatesi ana ing kene wis ana contone ya kuwi sing asta kendang salajengipun wonten anggoro utawi wonten Respati Mintuno Respati arane kemis Mintuno arane iwak ateges taun iwak wonten ing taun menika nadyanto siji suro nanging kagem jedodohan taun menika kagem jedodohan nanging boten wonten ingkang langgeng anggenipun jedodohan kejawi dalang kalian sinden ingkang enom jahe pong ugi boten pareng salajengipun wonten Sukro Mangkara Sukro arane jemuah Mangkara arane urang ana ing taun iki akeh tumindak kang wong-wong kang padha ngelek-elek padha ece-ecenan marang liyan nanging ora sadar ora mangerteni yen to gitok iki ana teleke iku ngaran otak udang kang pungkasan ono tumpak mindo tumpak arane setu setu wengi kena apel mindo arane wedhus ya kuwi taun wedhus ana ing taun iki akeh padha wong-wong kang tumindak ngapusi ilange tumindak kabeh kaya mangkono kuwi yen to dibrastra bareng-bareng kocap ing mangke mapan ning alas ora rombo mijilipun Kelurahan Petruk Kanthong Bolong Angan Tirta Komandanu Tirta banyu koma wong danu lanang ateges banyune wong lanang bocah kuing mangke iki Lurah Petruk Kanthong Bolong Mlajar-mlajar padus papan pandelan iki narya bebucal wonten ing alas ora rombo kadharaken sanjane pur kadang lurah kula gare mewah Lurah Bagong
Banjarnegara Pandemoncar. Pun sapa ya? Saya tak boleh aneh catat aneh. Ngumpul eneng ngisor kaya. Kula nuwun wonten dalamipun panjenenganipun Bapak Haji Totok Diarto. Balasan Ibu Hajah Tri Sumiyati wonten ing tlatah. Ngejayan Pelem Kecut Santren
Yogyakarta istimewa. Ya. Matur sembah nuwun eh dalu punika ingkang sampun keparengane Bali Petruk sak rombongan. Menika dicara suka, suka, suka maring suka utawi syukuran marang sampun para warga wonten ing latah Pelem Kecut telatah Gejayan Pelem Kecut Santren ya. Alhamdulillah. Luar biasa suasana pementasan regeng arepa terganggu suara-suarane perguto kae mau. Eh, yo ora masalah. Ning suara patih perguto wae wae nambahi semangat. Kalau mangsa sok kentekan bahan banyolan ki kono mancing cul ngono terus kene kelingan kabeh. Alhamdulillah matur nuwun Mas Gatot Jatayu eh rawipun dalu punika. Mas Gatot Jatayu ki rawuh ki ora mung rawuh-rawuh tok, rawuh ki yo nyetriming. Streaming ku yo nggawa duit mula. Hah? Wong kuwi to. Kok nedane kacang kok dahar kacang. Dalang kondang dahar kacang. Eh alhamdulillah saya dikancani karo Mbak Tatin karo Mbah Waloyo eh. Ini Mbah, kancani Mbah. Rasa disepoti wis ya ngene iki wis waduh wah. Oh. Rambuté wis dire bonding. Apa biasane nek ketemu ya mung tranyak-tranyak-tranyak kok iki nganggo kula nuwun barang. Ya Mbak Tatin jumeneng. Eh sing aku nunggu sapa? Jupuk mic. Lho dadak lungguh kok ya. Posisine iki sampeyan. Wah, agek turu kepenak-kepenak ngimpi aku mau. Ngimpi apa? Ngimpike Tatin kowe. Engko swage kepenak-kepenake digugah. Apa tak turunen terus kowe apa ya? Paliken bantale men biasane kan. Agek iki lho aku saking ngestokke dawuh nganti tekan RGR. Goro-goro. Ayo, kan zaman saya oke singkatan. GRGR iki gegeden rumangsa ora kok goro-goro. Yo kabeh rumah sakit kuwi nganggo singkatan. Heeh. UGD. Apa kuwi? Apa to kese UGD? Unit garuk dada. Ora. Lah apa? Urusan gek mendang mari kuwi wow. UGD. Nek IGD iki ditandangi sik gek ben mari. Oh. Wis jenenge IGD. Wah, Titan anu Tatin. Ngimpi apa? Aku lha yo aku ngimpike kowe. Wah, lagi anu malah guru aku. Anu teles ora? Wah. Hai. Ayo kana. Aku apa ngimpi adus apa wong ora? Mbok sing prasaja wae. Nah, aku ngimpi gegeni kok ora adus kok. Berarti ora teles. Ora anu malah. Tak teles iki ngene. Aiya. Aku ojo telu. Ya ayo ora ngono. Ya anu kok. Ora sida kok sandang ngimpi lho. Jangan gitu dong, Pak. Aku ki anggere batin ki terus tak impake sik. Embuh gumun aku. Yo lega ta Mbah nek ngimpi. Batin kledoang-kledoang-kledang. Ora nganggo ngono kuwi kowe. Nganggo apa? Impenku kuwi kowe iki. Nganggo apa? Mbligung kae nganggo. Eh. Kok mbligung? Tegas saya main kawasan karo nganggo celana streaming karo terus. Aduh. Tatin kok malah kaya ngono aku. Terus oh iki aku iki turu nang kono no ngarut-rut kowe mbegagah nang ngarep lawang ngene iki lha aku yo. Waduh, aku. Apa? Kae kok semono. Sing ketok apane? Drijine. Awak nang nggon ngarep lawang kok ketok drijine. Ayo moncok driji dikathoki. Ngene hin. Aiya. Ora drijimu. Ngene hin. Napa? Alah nganti hin aku. Suhin ra melu, mbok suhin ra melu. Wis pirang-pirang dina aku iki pegatan karo bojoku. Ganti apa? Karo pokoke tenan bojoku sing dhisik iki nek tatin ki ora ana apa-apane. Heeh. Bojoku sing dhisik iki babote 173 kilo. Weh. Mlebu lawang nek ora miring-miring ngene ora sedeng. Kuwi uang apa beras, Jas? Ayo, aku ki nek tagih ngutang uang ngono aku mengaleng-aleng nang bojoku ngene kuwi ora ketok kon. Pak Waluyo ta putine? Kesah ngono kuwi sok bablas mule. Lah kok ngeluh ngene iki. Mbok kuwi kok aja lumu-lumu to nek iso senam barang anu emak aku tak diet yo. Ngapa aku tak mangan bimbing wulu aja. Nunggu aku sing enteng ragate murah kowe lari pagi engko mesti awakmu cilik tenan bojoku lari pagi Januari nganti Desember ki ora mulih mboneng ti ora ngerti aku. Iki jenenge minggat kuwi. Eh, lah wis disewoni urung? Heh, lah wis disewoni urung? Sewoni. Nyewu. Heeh. Wong bojo gedhe banget kok nyewu, paling ora ya 5000 lemah. Ora tegese wis dipatekke ngono lho. Ora lho. Ayo hin. Eh, alah. Piye
ketok jarene wis nganti ngimpi barang kok jihan hin han hin wong iki tenan nang terus gebacot mancing iki tenan kok wong aku iki nek karo kowe upamane ngono iki tenan dolane nggo namung aku seneng karo kowe mung ketemu kucing wis senengku ra ilahin ora hin meneh kene to tin ya piye yo nyuwun napa ajeng aku rawani nawani tak tawani ya arep tenan aku kok lemu mulane aku rasa nawani oh Gatot sapa kae lu Gatot ora apa ngewangi awake dhewe kae ra apa iya nggih mbok cangi alah mbok cangi eh iki gara-gara yo lek nggih Mas Pret nggih Petro nggih kula nderek nika jeneng didhawuhi napa kalih Denok Tatin. Wis dilih. Bawa ten pamutan. Iki benek ucul siji mau bar ngopo e? Iya. Lah yo kesusu ngimpi tak benekke iki terus kiwir. Kok mbok kaya aku lho, gara-gara ya tetep semanggem nang kene ndelok le arep perang, bulane ra perang. Lah aku mburi kene nang keplentringan anu kepentingan kok. kepentingan. Ya wis ayo pinangane pamutan. Jeneng menika manut Mas Jalang kuwi lho. Sik tak goleane pamundutan. Iki mono pamundutan mujiwat. Mujiwat. Men Dik Mega sing minangkani ya lah. Pokoke sedaya pamundutan saking ibu-ibu Dasawisma. Nggih. Iki saking ibu-ibu Dasawisma Duren. Pelem. Jeruk. Blimbing. Sawo. Duren. Kuwi engko nek kentekan buah iki sing Dasawisma kari dhewe iki Dasawisma talok. Dadi kecil-kecil. Talok enak lho kuwi malah. Padha wae kok talok ki diuntal ora nang sing alok. Oh lah iya kok ya. Nggih ya. Pamundutane mlayu nang ndi, Mang? Apa? Oh iya. Iki Dik anu Mega ngadeg di Sepoti ya. Oh iya. Iyalah, nek Mega sing ngadeg di Sepoti. Aja meneh kok ngadeg ta, Bang, lungguh kedhep ya di Sepoti lho iki kuwi. Ning iso wengi mau kok ora wani ngematke nengen iki ngopo ya, Cek? Sapa? Mega lho. Ayo ora apa-apa. Jane wong ya ngematke le mayang ngene iki rak ya ora apa-apa to kok meng. Yo eh. Mama. Iya. Iki mau sepati acara garun harun ming wes aku silamaya aku naon terus kacilakan itu abrang ada abrang muda ajam baru memang kenapa aku akan cici abang atau naon oh iki sing kendang ki elek iki. Napa Mbak? Kita ngene guyu kowe aku. Buaji guru. Oh, lambene dhewe-dhewe kok antuk. Ayo gumun roh. Roh tutuke jenengan kowe. Apa? Tutuk. Ngati-ati lek muni tutuk. Te karo R cerak to. Soale ngono aku ono son ki elek. Apa? Gue muni bapak ibu brap-brap, ibru. Aku muni tutuk ing ati-ati nek suane elek iso dadi lambe lho lah kok. Ya ora ana kok tutuk dadi lambe. Nggih, sapa-sapa sik iki wis esuk. Nggih, sedene pun ngaturaken welojeng enjang. Sapa? Nggih, kagem para pemirsa ta ya. Oh ja. Oh, ngono to. Aku rati esuk ge. Wilujeng Enjang Mas Dan. Oh iya Wilujeng Dalu ki Dik. Dalu piye to? Wilujeng Enjang. Saya esuke suarane saya empuk. Ngantuk niki, Mbah. Oh iya, umum nek. Ngantuk ya bobo. Wah. Lah aku ora ngantuk e. Emang arek jek bobo sapa? Karepe arep bobo wae. Ora trimo apa piye kowe? Aku ora sudi nek bobok rong kowe ngono teneh yo. Meng dadi kasur. Tak ileri kowe. Ha iya. Mula kowe dadi opitik kowe kepenak.
Lah kok dadi pitik penak? Lho, pitik lanang wedok ning Pranjen. Jam 4 esuk ki dibuka, wet, babon dhisik bletik jagone. Rur. Ayo bletik-bletik kan. Wes ora ana masalah. Ayo. Nek nek wong. Nek ngrasa ngomongke wong iki pitik wae kok. Lah diomongke pitik kok takon wong. Nek wong ya dadi masalah. Ayo. Ke nembing, nembang. Jeh, niki agem bawon apa mboten? Nganggo. Nganggo, esuk-esuk ki kelangkeling bawon ora apa-apa ayo. I gara-gara meng rong gendhing wae wis. Ha iya. Gendhing lho. Malah nek ngenteni nganti suwi kok meng rong gendhing ya nanggung. Ora apa-apa ya. Ya piye lah. Alah ngopo batinmu seneng mergo dibayar terus gaji butahe kok. Arep ngopo? Aku wis lunas iki dadi arep ngayahi iki anu e. Memang ngono, ya ta ya reti aku padha kene. Lah ya wong apa meneh kok tatin aku sing wong lanang wemeng lho, apa meneh wong wedok ora. Napa? Hei. Ora meng, monggo. Duh ni Mas Mustika. Njuk Mas. Sing nyambut iya ya dhateng dhateng garwane pun kakak. Aku ora ngrungokke acakepane kok ya. Sesuk tak cathetke, sesuk tak cathet. Oh iya. Doni Mas Mustikaning Wang. Aduh, Doni Mas. Arep muni piye? Heh? Muni piye? Ora ngopo-ngopo aku. Ya ngopo, Dik? Ya grungono. Ya kan iki nembange dienggo kowe umpama. Seliramu sakar ngono. Kok dadi nyidam sari piye ta? Ayo umpama ya dalange gundul atos. Goclok, goclok. Gundulmu atos. Oh. Ayo, Nduk. Diteruske. Kang. Esuk iki wayahe atos. Jenenge aku tahu lho reng apa ngetutke Pak Wariso mayang apa pas ngenteni aku mayang dhisik iya ya sing jenenge dalang rada anu ki ya ana kelir marep ngidul ki dalange marep ngalor ayo wis sak terpengin ngono ku ya mbung bambung aku kelir marep ngidul kok dalange marep ngalor ya jenenge unik kuwi mau iya ya digarap langgame digarap aja lali iya ya gara ki nyaut, oh nyaut. Nyaut piye? Diat sing garwane pun kakang ora ana liya kejaba mung sliramu. Yen aku ora ketemu sliramu seminggu nek rasane kaya biasa. Bajiku. Kudune ra ya kaya setahun apa kaya sewindu. Kok ya biasa. Biasa. Gendari sinten mas yang ini kan lek gadrot apa Indomie minan mintuno.
dong dan tak dan dong nyirna dhewe iki nggo pager. Lah iya. Pager apa? Mbah, jenengan ngerti kimpul mangan roti kok kaya kepengin to. Kelametan ngoten to, Mbak. Mbak kok tak kei rotiku. Wah, serabi lempet. Rasa kepengin. Nek kuwi ora ngisini-sini lho. Lah ngopo? Kimpul kuwi wis tau jak ning Jakarta. Ngopo? Disuguh teh celup ngono iki dudari. Atene yo. Mangan wajik iki lumasane rono bungkuse wong plastik bener iki kon nyual. Kok ulet yo kuwi plan plastike. Aku yo. Ayo ke rotine Mbak Tatin wae. Serabi lempit nek ngono. Ngilang ke rasoka. Ngapa tuh mbah? Ini bayangin rotiku. Oh. Serabi lempet. Bayangin kimpul gue lagi banget tuh loh desa ketanah sekolah gunung itu mangan roti. Bukan. Waduh. Terangannya isinya gedang. Apa kan kerikil? Aku yang nengon aku isinya sele mbah. Ah, sele apa ya? Sele apa? Strawberry. Weh, pink nengon. Berarti nengon pink. Sele. Sele kira sing mlenyek kate. Heeh. Kene aku rotine isine sele strawberry abang lho abang. Anu aku arep pesen nggo catering apa ewuh uleh-uleh lho. Apa? Kuwi rotimu kuwi. Arep ta? Arep arep tak nggo uleh-uleh. Uleh-uleh. Iya sok tak dulitke. Kuwi roti po telek kok didulit. Iya. Roti sampur telek. Irang neng ora gosong. Aku masih anak kecil paman, namaku Siva. Sur ayo gedhe kowe iki. Alah dilitne gedhe iki, apur karo Mas Yusuf dilitne gedhe. Pikirane ta? Gedhe napa ne? Ya. Sapa-apane? Oh. Apane pripun ta? Ya lengene ya sikile ya. Mek aja ning aja. Niku lah. Kae. Aja kae kae oversize. Over gede. Ya ini kan malah badan seperti ini itu malah seksi bro. Nek iki nyekingking cilik banget, ngerti gak? Ngecemu. Lah ngapa lah, jangan kok triplek. Sesok gak akhirnya rajin le ngombor no cepet gede bersih. Orang. Padahal sapi ngombor. Sapa? Lah sapa? Nah, sapi kaya kowe iki nek nang gunggu yang ambene esuk. Mbah, kuwi kudu sapi kowe. Toren banyu kowe. Toren dua. Ngrujuki kowe kuwi. Aku mau nek aku gelem nek tok gatel. Kowe iki ya ngono, Tatin kok tok nek toren banyu. Kuwi iki jenenge kowe dinyek kowe iki. Hooh to Mbah, ayo. Lah ngopo? Kuwi iki tenan nek cara aku ora trimo. Lah ngopo? Ayune kaya ngene kok gunungke toren banyu. Nek terus napa, Mbah? Ya gek muni terus, Mbah. Kaya ngene kok toren banyu kowe iki ngawur. Lah gek terus ngopo? Hah? Lah apa? Apa? Ya pas, kowe iku lak ngomong. Ayo. Ora ngerti banyuku? Rasa-rasa. Ndak menghidupi semua orang. Wah, nek kok saya ngenyek kae. Wah. Aku ratane ngompor-ngompor Din. Kenapa? Gatot kayak anti lentin. Masa kowe dinekke saka bae kambas. Iki padake kutut kok piye? Ya Mbak Mega diteruske. Ayo, Ndak. Yang di
tresnaku sundal we ngentene dengkiling kintang jenengan yo nglece. Hah? Nglece. Aku nglece ku gur karo kowe ya. Liyane ra wani ngrejan. Ngopo menelengi? Kowe nek menelengi ora medeni kok. Nah terus. Lucu kae. Sing diuneke iki tati nek kowe iku kalis ing sambe kala ora. Duet karo minggu jiwa kuatir sing girang kuatir tak paidul iki girang ora patek mempeng. Lah soalnya biasane maido wiyaga lho. Mbah, salaman sik. Nggih. Sak penemu. Oh kok piye? Ngene lho. Ih, kudune ra oh, ning ra paido. Aja maido wiyaga. Heeh, dadine wiyaga wis apik kok di paido. Ih. Oh, lah karepmu ki do piye to? Ya akhirnya le do anu kuwi. Le nyenggak iki men ora ketok maido ki. Ih. Aku nek ora punjul cangkeme ora iso. Wah, wong tuwa kok nyangkem-nyangkem kowe. Lah napa? Sing alus. Lah apa? Cangar ngono ora ono. Oh, malah ndur sasana. Halo Ibu, halo Ibu. Awak. Saya padak ke semuanya rangku emang tersah tak lalek ke nangin terus le ngendang rasa mempeng-mempeng lah ngapa? Iki mbladek ndak kesel. Ning nganggo sistem kuwi tau tak ajarke ta. Ngendang pirang taun laleren lagu apa weling mundhake ping tak gendung dung dung dung. Ya ning tawang ana lintang tak gendung. Ndak pundi Mbak Ayu padha tindak pundi. Dung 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 dung. Lha kok kowe ngendang patang taun ora kesel wis tenangno. Lah pone ya wayangan ayak sewengi apa ya arep ngono kuwi.
tak duduk. Su teluk ngono kuwi. Ya. Ya. Wakasan pamutan. Matur nuwun ning sapa kowe? Jenengan. Aku ngapa? Aku sapa? Wah, iki karo awake dhewe malah. Lah jenengan sinten kok malah tanglet kula sapa? Lah yo, lan jenengan iki kan ora mung jenengan aku, ora mung jenengan Mbah Waluyo iso, jenengan Mbak Tatin yo iso. Jenengan iki akeh fungsine. Lah iki karepe arep diceluk sapa to jane? Kok mudeng ta kowe? Hah? Kok mudeng? Aku ya jane pekane ya ben kono sik lah ngono to. Alah. Wong gegeden gengsi ya kok. Ha lha apa ora iya to? Lah iya makane aku ngonekke kamu gegeden gengsi mergo aku ya padha. Lho, rada rene kowe men cetha. Mriki mawon pun cepet kok. Iya. Iya, makasih Ayang. Makasih. Ngono ta karepmu? Ayo. Eh, karo pacare kok muni kayang iki piye? Ayang iki. Hah? Ora kayang. Makasih Kayang. Kayang ngene iki. Ayah. Hah? Ora cok ayah-ayah to kuwi. Oh, ayah. Ayah. Ayah-ayah gawean nang omahe ngono. Ayah kimpul. Mama. Niki kantun loro. Kantun Sesideman, kantun setunggal iki wolo. Oh, nggih. Setengah telu ya, aku jam 4 ana anu kok acara. Wah. Arep Ilah Hadrotin Mustofa. Waduh. Ngisi ya. Ngisi padasan. Ya ora apa-apa kuwi perbuatan baik ngisi padasan. Timbangane ngetek-teki banyu padasan nang ngono iki. Tas tes. Apa ora kelaran boyok ya? Ayo. Apa ayo? Oh ya ora nek karo Sesideman. Sesideman. Heeh, langsung sinten? Panjenengan. Ola. Heeh. Apa? Sesideman. Dewe ya. Hah? Dewe. Dewe panjenengane. Apik lho, Pak. Apik lho. Wis dadi wong bindung iki malah pinter to. Lah ngopo? Pinter. Coba tak kok nyebutke sing ora bindung iki sebutno buah sing arepe N3 ae. Apa? Nanas, mangga, wis ora iso liyane. Ini nek wong bindung iso. Apa le? Nanas, terus nangka, terus nokmat. Nokmat. Lah wong bindung ora iso. Nokmat. Wong bindung ora iso muni tomat, nokmat. Nokmat. Masak enak. Aduh. Sesi teman. Luwe sak langgam cok wae ya. Iya. Oke. Lerek sing gender sampun gesang malih. Mangga. Luwe becik. Yeah.
sik. Iki mono sing arep apa nyumbang ndang. Ning gandeng iki wektune wis melali arep tak juluki malah wis kepotong setengah langgam. Hmm? Sinten? Dek Kusuma. Iya. Ning leh Sum. Leh murene tutup ana wajahmu. Kowe bagus nek megaroh kowe engko ndak. Meneng kowe ya arep ngomong. Bengok apa tuh kok ditutupi barang ini? Ayo menorang. Ayo hae meja harus ngematnya sapa-sapa kok rento. Orang maksudnya ini beda dulu. Oh. Impul ngerti wah gini. Masih ya. Ya. Mbak, putih ya putih kuwi ya. Apaan ya? Harus apa? Harus apa? Karena bawa lu ya. Oh, bawa lu juga kena. Mbak jangan. Irang ya men, anggere urip. Ono ene sule. Ora aku kira. Ah, kok ora tak kei rotiku. Apa roti serabi lempet? Serabi lempet. Meh ngidak gelas 5 aku glu. Ayo peningale ora. Iku pe. Ayo. Ya. Urip ono mutar. Mabur. Dipun pinangkan sedaya sampun pinangkan. Sedaya sampun pun sendikane. Nggih. Nggih, pun sedaya pun sendikane niki ngapunten jan-jane tesih kathah sing gresik. Nggih, sesuk malih layang malih. Sesuk bengi kok, Mbah. Oh, mboten to. Nggih, ning jenengan ora dicak kuwi.
Aku lho. Nggih. Aku sesuk dodol kok ora. Ya ora. Dodol apa? Heh? Dodol apa? Dodol Banjar Pekarangan iku. Nggih, anu Mas Petro kaliyan sedaya para pamirsa nyuwun pangapunten sak pangrek kula mugi kalih sing sami kula cinakono dening Nugroho. Amin. Pokoke jenang mentah rasane ora legi sekarang ini berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Amin. Tuku dawet sendole patri, antum slamet bengi iki. Pelok isine pelem rasa diolok-olok ora sah dialem mekaten wontenipun. Jangan lho deh sambel literasi. Apa niku? Setok seger ya matur. Matur sembah nuwun. Nggih. Truk ayo budal. Yo. Kok sawunge budal ya awake dhewe ndonga marang saning Gusti sik. Yo. Kirim Al-Fatihah kanggo para pupundhen dalang. Yo. Khususan nglarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki Sena Nugroho wae laruhi para pupundhen dalang sak Nusantara Al-Fatihah. Tunjong